susuk Pur kok. iki dalane miring kaya bolak-balik glontor rada rene lho. Aku ki mah aku. Lah Mas Joko lho gak dalan miring. Pak, niki aslinipun pundi, Pak? Kebumen. Niki ke Kebumen. Pak Joko lah ngeten iki lho, Pak. Hak Kebumen kaya pundi? hak ngeten iki lho. Ora. Kebumene pundi? Mirit. Lah iki wong kidul kok ni. Oh alah. Wah, Kula pantai nggih, Pantai Lok Hah? Gending. Aku ki Iya. Bonorowo, Mirit, Karangsono aku paham kono. Kok ngerti-ngerti kabeh to Rembun. jenengan. Iku Rembun Kidul. Jane Google Map apa piye to? Ora, aku ki dhewe tok wong kono ni. Bacaane sarwa asri jroba Spesial buat tetangga. Juragan muda Ramodo. Monggo beksa, Mak. Joget ngoten. Dan juga spesial buat Mas Adit yang ada di Semarang. Iya, iya. Wah, itu Semarang Iya, goyang-goyang. iya. Sesama ku sedang, sesama ku. Selamat wis katon bejan. Ayo yo. Orang aku Penak yo, Mas. wiragan awangan ambone Pak E. uto-uto alak Yen besok wimbo paton nyoto jatmi kebrak gendong awan-awan lestariyo lan lilopi saksarekmo matur nuwun basane Mbak Slamet nggih tumsak lempar panas ayo was ngoncoten rasa sengsem ing atiku Mbah Slamet mengke lagune napa? salaman Kula Mas jambu Fadli. alas mawon mengki. Oh Mas nggih, Yono oke sehat. siap. Niki saking Ngawi Mas Dio, sedanten. ya Allah sehat Mas. Oh nggih keluarga besar Yang penting Ngawi. kuwi awet nom sampean jane luar biasa. Oh nggih, iki bose kok ya. Aku kene ngerti Mas Jenengan Dio lagune dulu. napa, Pak? Ya wis Lah nyampe iya, wae. penting iku Mas. Ayo. Stresnya hilang. Bacaane sarwa asri jroba timbutan syukur emas lumayan among kang mas niki Pak Sinten Pak Joko lagi Pak Sinten niki Pak Mini ayo yo Asik. Selamat wis katon tejane. Yen borong katon mantorong adu wiragan sina wangtan ambosen ayo Mas Atlet. Yen kesanggo wimbo paton nyoto jatiko Tak
dong kemana-mana. Ngene iki iso ditindani bose yo. Anatian bekas ade kalingan godhong sak lembaran emas kaya wus koncakan rasa sengsem ning atiku. Bablaskan ninggal katresnan mas. Ayo bos, ditokne meleh bos. Langsung ninggal Ayo, katresnan. sampeane, bos. Jauh-jauh dari Tambun kok. Monggo monggo ayo. Oke. Monggo. Pacaane sarmo asri. Coba ikut tansah. Monggo pamen, monggo. Ayo. Iya. Pamit Mas Joko, Mas Hendrik, Mas Slamet. Nangis sakjroning atiku Nalika sliramu ninggal aku ben minggat dek. Apa sliramu rakoso kadung tresno sambat karo sapa. sembah nuwun. Entek. Tuker saiki. Heeh. Tuker nang kene ra apa-apa. Heeh. Nah, tuker dhisik, tuker. Nek seketan ora nyampe bengi. Mas Men iki karo kancane dadak dituker barang. Borongan pun mah. Lah nggih. Tuker lho iki ya. Nggih, kok lah mang menit kiambak. Moh. Dadak di kene Mas Joko iki. Mas Men lagune napa? Tahu nono widonono. Oh ya. Dia nek atas. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu
kabeh. Sitok-sitok ajar gaya. Aku takut digunakan dengan hal yang tidak Kaya baik, Mas. ngene, kuwi cah los, cah anu ning pegawe lho iki. Oh, pegawai apa, Mas? Perpajakan. Oi. Neng ngopo Jos. sliramu ninggal aku Mas Wakit kaya putus Aku sedih banget. MC-nya mumet. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi wong lain pipi aku ora bisa lari Ayo Pak wong Edi. sliramu papujan ning ati Terus senajan sepisan ketemu nanging dadi rasa tresnoku Rina wengi tansah ngarep-arep sok kapan jalimu. Terima kasih Bapak. Ayo. sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebatut tres nanging ati ku mbok gawe lara Mas Engki lanjut terinsingan Oke, kira HE Mas. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku Mas kaya dosa atiku keroto-roto kekasihku nyuwun ngapura. Pak Meni, Ayo, Pak asing Pade Parmin. Mas Ade Joko. Pade Admin, Terima asik. kasih. Ayo. ati parani ngoyo-ngoyo jarine wis mangkat ati enteni ngoyo-ngoyo jarine kok wis tekan kono Di mana anak saya? Uangnya nyuruh
bukan aku loh Mas yang nyuruh Mas. Wes, iku agak blonjo selamat pedot iku ran. Kan wes mau. Wes. Bareng ayo, Dek. Barang sampun papanggih. Karangan Alif. Mas Joko. Mas Yono. Ayo Mas Kirun. Pak Meni Mas Kirun Diki ayo sumangga loro ati kalih. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang opo aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Wes milio tresno aku apa dheweke. Wes milio dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe gelane rasa. Rasa tresno liramu ra bisa njaga. Tak sesuwun muga parengono eling. Eling marang keluarga tansah sumanding. Ayem tentrem pangajap purina lan bengi. Bola bali mbok aja nglarani ati.
dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo tak sesuwun muga paring ana eling eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangajak kurino lan bengi bola bali mbok aja nglarani ati. Terima kasih Aduh, banyak. matur sembah nuwun.